Sengita, wong sengi mangsa seneng terserah arep pada nuduh apa tak terima wong ranjeng mangsa urungan enak keblena Wisnu sing nyanggah berkatan KB. Iya. Ih, wis pada tak KB durung, Bu. Hah? Wong rancang semenek wong rancang KB wis tak KB. Itu long sing masih ana ning omah susulan aga, Bu. Susi harapan nembang. Iya. Ya Allah, Mimi kaji, Mimi kaji, Mimi kaji. Ya Allah, ana Mimi kaji. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ketemu ini Mi. Aduh, karo ya Allah, cang Mimi kaji nih kok sama nih teh kalau aku, duh canjal lu korsi Mimi kaji arpan dodok ya ada teh, i anak-anak arpan nembang kok si arpan di batu Mimi kaji bener mah istirahat baik oh matan majikan sing duwe Mimi kaji sing duwe mina ayu kono bu sing minangka wong tuane susi dewek spesial kanggo Bayuni Abambang matur nuwun sangat atas segala kepercayaan yang undang di Ruwana Mandala manjere ma'awit tahun 2015 manjere awit tahun-tahun mau ngali maning tanggale ngali maning tanggale ngali maning tanggale tekaning dinakien alhamdulillah diparingi sehat waras lancar jaluklah kehalangan apa-apa mau be setitik bae ya wis halangane wis jaluk disilak langite jaluk sing padang jaluk sing terang jaluk sing selamat jaluk sing berkah Gusti Allah moga-moga pesa hajate Mas Bambang bareng Mbak Yuni diparingi lancar lah kehalangan apa-apa amin, amin ya Pak ya amin. Spesial buat tamu undangan sedang tene ada bos Muara Angke sing duwe anget-anget langsung diputer Ibu Wakapolsek Losarang dok. Aduh iya sedikit orang atau nasale Bu Susi mendak dikit ya Bu ya Ibu Waka sing minangka sesepuh Susi Arjeti sing eman ning Susi Arjeti Ibu Waka Losarang spesial kali ini boleh ada anget anget Susi Mik Aji mandodok baik deh sembah dikit ya Mik Aji Apa sih tening? Apa sih rada kuning?
kaji mi kaji mi kaji mi kaji sing duwe mina ayu ajak lalen bokak jalan-jalan ning kana kabu ning pinggir laut mampir ning rumah makan mina ayu bae sing mina ka rumah makane susi dewe ya Allah atem mi kaji mi kaji mi kaji jare mi kaji mi kaji paling sayang mi kaji eman mi kaji sing paling sayang wong bango dua maning wong bango dua bokatan kurang ngeklimis rambut di abang-abang wong bango dua sekoyongi diawasi omong sudit Bapak Haji Mukidin Bapak Haji Mukidin bos muara angke bos angke bos muara angke terus Haji Mukidin bos muara angke Haji Mukidin bos muara angke bos muara angke. Mukidin terus. Hey, asik. Mimi Kaji. Ada senang kaweren. Oh, si Mimi Kaji ber. Akeh banget tuh Mimi Kaji muka. Ayo. Ajare Mimi Kaji. Panas wangi kamar demenan. Kaji. Bos Mina ayu sayang. Bos Mina ayu sing eman. Bos rumah makan Mina ayo sing minang kamboke susi dewek bos rumah makan Mina ayo ayo di sebelah kene wong bango dua wong bango dua jare wong bango dua panase wong digawe asik asik wong bango dua sayang bore medok garing dikasa Haji Mukidin Bapak Haji Mukidin paling sayang sing duwe muara angke bos muara angke wong bango dua maning Bapak Haji Mukidin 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 terus pengen rapi arti kula siap dandan Mimi Kaji sayang di sini paling eman sekoyongnya diawasi emung sundi bombadi saja sampai duwe lagi gawe lelara hati ibu akalo sarang mas kita kena Mimi Kaji ayo wong bangun dua Mimi Kaji Mimi Kaji Mimi Kaji bos Mina Ayu mboke susi mboke susi Arjeti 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 ajare Mimi Kaji panas yang mau digawa demenan asik-asik kaya ngemut was-was bore medok garing beli rasa ya Allah Mimi Kaji Mimi Kaji ayo beri sisi semene ake saya dibelanjani Mimi Kaji semene ake yang ngomong amin gue nanti bakal kita gedong ya masih ake di jero bombang kedua jari Bapak Kaji Mukidin panas ya wong tiga wasituan wong bango dua maning wong bango dua sing paling sayang bango dua wong bango dua wong bango dua wong bango dua maning wong bango dua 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 ayo ya ini ada tembok kecil mau ngerti bisa kasurak anggo sawer anggo sawer anggo sawer.
ibu. Ada tidi bocah cilik mana duit awur-awurna ku disangka surah. Ya kita iku kok nganggo sawer maksudnya babu. Kok nganggo sawer? Ya nang, ya duduk salah senang duduk. Bakal duit anang gletak ya di meh. Kita sing salah. Salah sih. Oh ya wis kita mancing salah. Mimi kaji bocah Mimi kaji gudulang lus ngupai jajan ngupai rejak ini nirwana mandala doana Mimi kaji supaya sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Mina ayu tambah laris. Amin. Tambah lancar bapak kajinya keding jaluk diparingi sing sehat waras panjang umur juga matur nuwun Mimi kaji. Udah ketemu mana ya lunyu ya mudune ang ajak doa.